Oh yes, oh yes. Tetap semangat ya, Mbah. Kini kelantaran putranipun Juragan Sapi Bakon betul wonten dalem bakon nggih panjenenganipun Bapak Jono Juragan Sapi Bakon. Moga-moga cek delok live streaming ya. Nggih dumateng Mas Eng ya. Dua-dua wonten dalem bakon. Delok apa, Mbah? Sang
mas durung tekad tembok. Lah Pak Di ku mau apa Mang Pak Di? Tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum jawabe. Salam. Tak rewangi ngempet orang ngerokok macak sing sopan Mas Polo jeneng koyo kang pondok wiilatalan suwengku lali nyoplok jare bapake aku koyo bocah lola-lolo. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok tuh mak lo ben kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku walet dadi preman begitu watran ben oleh bu sing iman Iya, Nak. tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok susahnya kowen kapok aku pengen oleh dino Semangat ya, Mbak. tahun-tahunan aku walet dadi preman semangat ya Mbak begitu Mbak tenan pengen oleh kaya si Mbak Gendok deno cak sakri lulusan pondok tak ada sangat jare sek bujangan tapi Asli. bohong tenang kok durung